Sabar setenggal pasukan katerken pandripun Bapak Siswanto Kades Pakis. Bapak Siswanto Kades Pakis. Sabar kali pandripun Bapak Rumani. Tiga ni perbaskan pandripun Bapak Parlan. Nun sewu iki kok ora dekek desani engko Rumani ngendi? Gabus ya gabus soalnya kene ana Rumani kok ngrowong ana kok Juwono. Nek nulis sing teliti engko ndang munggah dobel. Sabar kan pandripun Bapak Toro Kemas Tomo. Sampur gansel pandripun Wak Jono saking Karang Mulyo. Sampur pandripun Mbah Ngali saking Bugel. Sampur pitu pandripun Pak Anilis Jalmo saking Keben. Sono pandripun Bapak Parman Biro Perjalanan PO ALS Pati Sumatera saking Penanggungan Gabus. Titi Sasono Sono Hotel Tungguan kita terakhir menggapaskan gending jumbuh kali kawan tenan manggung sore kala cengenge binarung suara ning gongso ingkang anggrangi hamba bar ketawa manggung sore laras Jawa Taislindro perleswawi pandripun Bapak Nur Ali Pelatenggal Sumadyo suara para bapak ingkang sampun lumaos kasebat ingajeng kerso enggal nilaraken papan palenggan tumuju wonten ing sasana beksan ingkang sampun sumapta ora usah dadak bulan baleni kula kinten omongan kula taksih cetha trawaca cetha yo. Oh.
Klabang cilik kalajengke. Taksih laras selindu. Okay.